Lek nono iki klotak-klotak nah. Iki njaluk anyar sesuk Dek mau wis mari. Ngoklak apa piye Lentong? Ayo
biasa nggih malam hari ini pokoknya senang semuanya nggih. Hah? Kurangan nggih, kurangan. Lah aku iso kabeh rumesamu ngono iki siji-siji. Ya uangku pegel. Mayu rene ayo, mayu rene ro, mayu rene ro. Lagunya terakhir gerejakan Banyuwangi spesial Mbak Nganten kalian Ranti Gusti Putri nggih. Persis. Tung kentung, tung, kendangan tung, kentung. Terang tak ya, ala-ala Jawa Timuran ya. Ala-ala Jawa Timuran. Z. Oke? Mau tak? Kan biasa ngendangi gerajakan kok. Iya ya. Yuk, kendung siap siaga cus bonus. Bonus. Men, men. Yuk, wangen ben ra pegel nyanyi ae.
rapi kenduk-kenduk cahayu. Monggo Dara. Waduh. Wah, bener guys, buka telan guys. Aku jane wis ra suwe tapi aku lagi tak monggo iki mesti. Aja ngono Andara. Pisanane mosok rasa lagi ngopo biasane pe ngono sik. Kowe iki mau ngopo to? Aku ngerti lho yo. Jenengan mangertosi kok tangkep mulai kali kula. Lah nek kira aku nek tak takoni. Waduh maling kok piye kok ora ngaku ya, Nduk. Niki wau ngendike mawon dalan langsung kok, Ndara. Yo tenang. Nggih, saestu. Nggih. Nggih, Ndara. Pun kuwatir ya kewajiban sampeyan kok sama rampung. Kok dene badhe niki besok kok wonten yang uji wani. Percaya kaya karo kowe yen to iki kenal kanggo tuladane sekabeh. Nggih, Ndara. Menika saking panggolongan kali panjenengan. Senajan to aku sing kula wentah, nek yen to kowe padha ora gatekake tak kira kabeh mau ora bakal iso kok. Terus ngaten nggih, Ndara nggih. Yo padha-padha. Nggih. Kadose kok wonten tamu nggih, Ndara. Kayak ketok budi kae lho. Yang dibuka to, buka to. Agak main nih. Ndara menika sinten nggih? Senopati saka Mojopahit. Senopati saking Mojopahit. Walah kok macita terus wedi aku, Nduk. Ini minate mondel. Cicil tok. Dilem sik ah. Nah. Panjenengan menika senopati saking Mojoluhur. Mojopahit. Pati Mojopahit. Senopati Mojopahit. Mudeng ora iki. Nggih. Ngopo to guyu? Mboten napa-napa to nggih. Mengke nek nangis jenengan malah bingung. Oh ngono. Niki dadi lan napa wonten ing dadi menapa kalih bendarane kula? Ini gandeng ki ana wigati lawan bendaramu. Wes saiki sumingira saka papan kene wis dhisik. Nggih. Ayo, Dek. Seneng kowe. Yo kene kowe lebu ning Taman Sari Kabupaten Sabaya. Kuwi gaji Nganti kula mlebet wonten Taman Sari Sadeng. Kula mbeta kabar lelayu. kabar lah. Kelayu sapa sing tukane pati. Kakang Dipati Waran sedo wonten Panggan. Ora ana liya sing nyedani Kakang Dipati Waran kula piyambak. Kowe sing percaya marang garwa. Iya. Yo kene kowe tega tegane percaya marang garwa. Ya gene ora tak ripih sarana aris. Ora kena banjur nuwuhake peperangan antarane Mojopahit lan Sadeng. Satemah aku tegelan mentol nyedani Kakang Dipati Waran. Kudune aja nganti mbok pateni. Ora kempon. Senajan to kaya ngopo putramu sing butuhake lawan daerah ramane. Yen to saiki dina ramane mbok pateni cukup. Sing mati ben mati, perkara sing urip gathok padha sing urip. Karepmu Bedah praja Bandaraja boyongane putri, gelem ora gelem sliramu sakloron pinangka dadi putri boyong aku. aja saya kurang ajar kowe. Kurang ajar ki ya. Aku wae wis mbok pateni lah kok kowe bisa nembung tresna marang Yo aku. kene ora aku sinampiran Purbolan Wasesa. Gelem ora gelem dina iki kowe kudu manut lawan. Aku mau dadi bojomu. Piye? Aku mau. Apa aku tegelan?
ajeng moto-moto ajeng kula pek bojo. Apa kowe ra kleru? Apa kowe wis lali marang pitungkase Sinuwun Prabu Jayanegara? Mboten. Kowe diperintah apa? Kula kedah njepeng dipati wonten ing Kabupaten Sadeng Kakang Warnen. Wis kelakon. Lakon Kakang Warnen kula pateni niku badhe kula boyong wonten ing kasuruhan. Ngene ya ora banyak. Nggih pripun? Nalika semono kowe lan aku rak diutus kelawan Prabu Jayanegara kang supaya ngupadi wong wadon sing ayu-ayu. Lah mengko yen wis entuk disuguhke Sinuwun Prabu Jayanegara. Dicawisi waragan sing akeh. Mengko yen adine wis seneng, wis ngunjuk waragan sing akeh, dhewekne wis mendem. Mesti wae ora bisa mikir marang pranatan negara. Yen wis ora bisa mikir marang pranatan negara, Nggih. gampang anggonku njungkeng kaiban ing Mojopahit. Oh, sampean mboten tang kandha. Sampean tang kandha kados ngaten. Kula mboten moto-moto wong wadon loro niku. Mula ya ora banyak. Pripun? Karepku saben dina nyusun kekuatan. Nggih. Kabeh para prajurit Dharma Putra tak plumpukke iki. Oh ngaten. Karepku Mojopahit pancen tak gawe geger yen Jayanegara wis mati, aku dadi ratu ning Mojopahit. Oh ngoten. Aku ngerti apa sing tok karepake. Balayuda. Kowe ngracuni ra banyak. Kowe ngracuni Dharma Putra. Sebab kowe susup sakjroning daging, mungsuh sakjroning selimut tumrap Dian Wijaya. Ning sakwise Dian Wijaya murut ing kasedan jati kondur ing tepet suci. Kowe ngracuni kala gempet ing pamrih kowe kepengin ngrong-rong kawibawan lan kowe kepengin balekake negaramu Dharma Raksa bali ngendhuh kawibawan Mojopahit. Balayuda ya ora mapati. Kegayuanmu sing nata ora becik tumrap Mojopahit kabeh ora ngerti nanging Haryo Tadah ngerti kedadian iki. Haryo Tadah. Kowe iki manungsa sing wis mambu lemah. Ora usah melu-melu perkara iki. Mula wewadiku iki wis kawiyak kowe sing ngerti. Ya, Mula kanthi kuwi Haryo Tadah. Mumpung durung wadiku kawiyak, kok warake marang sapa wae. Kowe kudu mati saka tangan. lan kowe kudu ngerti nganti tumpes tapis jiwa nggaku tak labuhke tumrap Mojopahit tak kisah patra. Wes, Kakang cangkem. Ora banyak. Pripun? Apa kowe ngerti manungsa sing nyelametke kelawan Haryo Tadah kenal? Kula mboten ngertos piyambakipun ngangge ageman sarwa sesimon. Urung tan wurunga Haryo Tadah kajojoh pusakamu Mesti mati. Sarto, randane namane sowanke bos wae. Ayo. Aku butuh prajurit Mojopahit sing pengpengan lan migunani. Aku butuh prajurit Mojopahit sing handar beni lan wani. Ning kena apa kowe sesinglon moto? Gusti Patih Haryo Tadah. Aku ngerti kowe gajah.
supados boten ngawistarani kelan prajurit-prajurit Harmaputra Sipati Haryotaka. Jalaran kula ngertos menawi sedaya prajurit Harmaputra wedal menika pengkhianat badhe ngongkrong kawibawan wonten ing kraton Majapahit. Pangapuntenipun menawi kula tumindak kados mekaten. Bener, Mot. Majapahit ora tentrem. Mergo Halayuda wis bisa ngracuni Darmaputra. Nanging nyuwun sewu, entenipun menapa prajurit Darmaputra lan ugi rawaling saking Sadeng menika Rawalen dikorbanake sebab Rakuti Rasemi aja nganti ngerti lamun dheweke sejatine pemberontak sing bakal ngrong-rong kala gemet Prabu Jayanegara. Gusti Patih Haryotaka, sauger kula tasih urip tasih njangkahaken sikil kula wonten ing bumi Majapahit tartamtu mboten badhe kasembatan menapa ingkang dados panjangkanipun Rakuti lan Rasemi Gusti Patih. Sinatriya kang awatak Narendra Cakrawaning jagat kudu wani labuh karana kowe wis bisa dadi wewayanganing pamberontak ing Majapahit. Wiwit dina iki sira bakal agelan lurahing Bayangkara Mada. Pakaryan ingkang awrat boten kula anggep pinangka kanugrahan. Kowe saguh Kula sagah angayaya. kena apa ora tok buktekake. Buktekno mati. Supados panjenengan pitados kalian kula kangge ngantepaken menawi kula tuhu tasih sedya bekti tumrap negari Majapahit, kula badhe sumpah wonten ing ngersa panjenengan. Aku pengen midhani. Sun Anetyo Catur Prasetya Eko Bayangkara Haniku Setia Prabu Dwi Bayangkara Haniku tansah tresna Tri Bayangkara Haniku Ginong Pratigina Catur Bayangkara Haniku hangecah akan besar wardinipun Bayangkara Haniku Setia Prabu dadi prajurit kudu setia bekti marang sesembahan. Bayangkara Haniku tansah tresna dadi prajurit kudu tresno mring negara uga welas asih marang kawula dasih. Bayangkara Haniku Ginong Pratigina dadi prajurit kudu bisa milah-milah lan ngiwakake kabutuhane kapribaden nengenake bab kabutuhan negari. Bayangkara Haniku angenyahaken musuh dadi prajurit kudu bisa mrasto memalahi negara mungsuh sak jroning negara saya-saya mungsuh ana sak jabaning negara. Menika sumpah prasetya kula. Catur Prasetya. Pangapuntenipun menawi randhak anggen kula caos pitulungan dhateng panjenengan monggo kula kanthi wonten panjusut. 29 watak kepemimpinan sing bakal sira regem. Lho nggih. Aku ora kepengin bali ning kepatihan. Lajeng kersa panjenengan Aku kepengin bali ning Mada Karipu. kados mekaten monggo kula kanthi wonten madang karipu. Monggo Gusti Patih. Monggo. Mulai
kowe kaget tak timbali. Wayah dudu wayahe. Pancen estunipun leres menapa ingkang dados pangandika panjenengan? Estunipun wonten wigatos menapa Sakramapa? Semi, Nggih. dina iki aku duwe cangkriman. Nggih. Yen kowe bisa mbatang cangkrimanku, siji pangkatmu tak undhaki, loro bayaranmu tak tambahi. Matur nuwun saderenge. Estunipun menapa ingkang dados cangkriman panjenengan? Cangkrimanku kuwi loro. Kalih. Siji tak ketok tanganmu, karo tak ketok sikilmu kok pilih. Menawi kula pilih panjenengan ketok suku kula. Tegese piye? Sinaosa kula menika mboten saged mlampah nanging tangan kula tesih saged nguncupaken asta kinarya bekti kula tumrap panjenengan. Bener yen kaya ngono. Sadurunge kowe mbatang cangkrimanku sing angka loro. Nggih. Tampane pusaka iki luwih dhisik. Bojo lan negara abot pundi? Werdinipun kados pundi? Kok upami kula menika awrat bojo kados pundi? Menawi kula awrat negari kados pundi? Yen kowe abot bojo, kowe tak pocot anggonmu dadi prajurit, kowe wis dadi ora dadi prajurit meneh. Menawi kula awrat negari, Yen kowe abot negara, bojomu patenono. Istana Tegal. Kene. Tampanono pusaka ligan. Rakuti, sakwise kowe nampa pusaka ligan sing tanpa warangka, pusaka iki kudu mok warangkani. Warangkane kuwi kayu cendana sari pepelet putih. Pusaka menika kedah dipun warangkani kayu cendana sari apel putih. Bener, Menapa menika? yen kowe durung ngerti werdine, takonono sedulurmu wis ngerti. Rasmi Kepareng. pancen negara Majapahit tak gawe kocak yen brupa aku dadi ratu nang Majapahit. Barap. Aku sing teko. Satenane pancen tak gelak laku. Aku enggal-enggal tumuju nang omah. Jalaran kabeh ki mau. Aku ngerti. Lamun to dina iki jeneng sira wis kuwal saka taman kapumpukan. Jadi satenane sampean wis mangerteni. Pancen kaya ngono. Mula kanthi kuwi tak gelak laku merga kabeh kuwi mau sinurung rasa kang tumrap kuwi. Syukur maksaku sampean ki wis nglalekke aku kan. Jebul tresnane sampean ki sing kepatri sakjroning ati. Ya kaya ngene. Arep sari Piye kan? sadurunge aku njaluk ngapura karo kowe merga apa? Mung gara-gara aku kepengin dadi prajurit ing Kraton Majapahit Jatemah. Aku lila ngurbanake marang kowe
keng supaya kowe dadi sengrani sinuwun Prabu Jayanegara. Nanging sak tenane sakwise klakon kowe iki dadi sengrani sinuwun Prabu Jayanegara, rumangsa kumawung sajroning aku jebul aku ora bisa urip tanpa kowe, Cahaya. Apa sekirane kowe gelem menehi pangapura karo aku, Cahaya? Kene ora kakek. Mergo gede banget rasa tresnaku kalawan sampeyan. Tumindake sampeyan sing kaya ngono bakal tak wenehi sepuro. Kowe gelem ngapura karo aku, Cahaya? Iya kakek. Ngono ayu tenan. Warap Sari, Kakang Rasemi. rening aku wis kelakon ketemu karo kowe ning papan kene. Aku bakal sumpah. Aku ora kepengin dadi prajurit ing Kraton Mojopahit meneh. Sinaosa ing mengkono kowe lan aku urip mung sarwa prasaja. Aku lila lan gawa. Sing baku aku bisa urip barengan karo kowe, Cak. Lah ya ora gojek to kakek. Ora, aku iki tenanan. Aku kepengin urip barengan karo kowe, malah kaporo yang bisa ora bakal ana sing misahake, Cak. Sansaya gawe bombong sakjroning atiku bareng aku krungu. Tembunge sampeyan sing kaya ngono. Muga aku bisa selawase urip bebarengan kalawan Oh, iya. sampeyan kakek. Nanging Warap Sari, Nanging kepiye? sadurunge aku bali, mentas wae aku tinimbalan ana ngersane Sang Ramapati. Lah, ing kono Sang Ramapati menehi cangkriman karo aku. Ya sing cangkriman kuwi. Cangkrimane kaya ngene. Abot negara apa abot bujuk. Sak tenane kabeh kuwi mau salah sawijining perkara sing ora gampang ndak rampungake mergo apa? Aku ora kepengin kelangan karo kowe. Kaping pindhone aku jek kepengin ngabdi dadi prajurit ing Kraton Mojopahit. Mula kanthi kuwi Cahaya ing papan kene kapeksa bab perkara cangkrimane Sang Ramapati aku abot negara. Ayo Basari, ayo. Kowe wong lanang sing wengis, wong sing kejam. Apa lupute nganti ki matine bojomu? Gusti, apa sebabe nganti aku tegolan mentolo mateni karo Warasa? Mergo kabeh kuwi mau kepepet ing kahanan. Mergo rikala semono Sang Ramapati menehi cangkriman karo aku. Abot negara apa abot budi? Rening aku isih kepengin ngabdi ana ing Kraton Mojopahit. Kapeksa aku abot negara bojoku tak pateni. Nanging aku tak takon karo kowe. Mesti sakwise aku tinimbalan ana ngersane Sang Ramapati. Kowe uga tinimbalan ana ngersane Sang Ramapati. Pancen aku wae katimbalan malah kapur. Aku diwene pusaka ligan. Ngene pusaka Dan supaya goleke warangka kayu Cendana Sari apa titik nanging aku ora ngerti karo. Malah kapur aku kon takon kowe. ora ngerti werdine. Kayu Cendana Sari kang apele kuwi. Yen pancen kowe ora ngerti tak weni. Ing papan kene aku bakal padha blok. Kayu Cendana Sari. Iki kayu sing arum gandane. Iki pendane wong wadon. Keng apele putih, tegese wong wadon sing tresnane suci marang. Nah, kayu Cendana Sari keng apele putih pinangka warangka. Tegese kowe kudu mateni bojomu lho. Citamsu. Citamsu. Citamsu.
Aku bojomu. Ora sampe karo aku, nyedak karo aku. Ngrungokake kabeh tembung Kakang Rasemi. Ngono sampe tiwiri loro pilihan Kakang. Apa negara apa bojo. Mesti wae sampean apa negara tinimbang aku Kakang Rakuti. Ojo ora aku tetep abot kowe. Mergo aku ora sebisa tambu kowe. Sampeyan ngapusi karo aku. Ngopo aku ngapusi karo kowe? Aku terus Kakang Rasemi. aku aja padhake karo Semi. Kaitan bondo lan donya kasunyatane bojone mati saka tangane Kakang. Nanging kuwi dudu watakku. Aja padhak-padhakke. Tapi aku tresno karo kowe. Aku ora bisa urip tanpa kowe. Kalamun kowe ninggalke aku, padha karo pedote jaring aku. Bisa tak percaya kabeh tembungmu Kakang. Jur aku kudu kepiye yen kowe percaya karo aku. Kalau sampeyan ora bakal mateni barang aku Kakang Rakuti. Yen pancen kaya ngono Kakang. Aku percaya sautuhe karo sampeyan Kakang Rakuti. Matur nuwun. Parandene kowe bojoku sih percaya karo aku. Nanging ngertenono. Aku aja padhake marang Semi. Ora ketang Rasemi wis mentolo karo bojone. Dheweke urip mukti mulya nanging ancik-ancik wangining bojone. Nanging aku Percaya sampe karo sampeyan Kakang. Kalamu tresnamu marang aku lain terus sing batin. Tapi dane aku Kakang. Aku kok tresno lain terus sing batin karo sampeyan. Pokoke aku bali urip karang padesan aku kepengin urip bebarengan karo sampeyan bojo sing paling tak tresnani. ora beda marang aku. Tinimbang aku kelangan kowe. Luwih becik aku ora dadi prajurit, ora padha. Aku kok kangen, nanging aku nyawang mesti lumrah sak randuning badanmu. Kene ngaso. Bener kan? Ini sama aja ada sama aku yang kayak orang. Ora. Watuke kok yo bareng. Cita. Ditandhaning tresna. Sinawang datan boseni nyawang wong ayu aleman rekoso tak lakonane angger aku bisa nyawang katresnanipun kakang lamun mati aku wis kurup paton tresnaku mbok Joko saja ini terus angger.
wis tondo. Tinimbang aku kehilangan kowe. Alung aku ati dipatut ora apa-apa. Waton aku surip karo kowe ta. Aku pengen banget mengenali sampean dan Kang Bagyo Mulya, Kang. Kenapa gak bisa meronjak kate pepandang? Tak sirutake nganggo lampun nang iki bakal pelakon. Gak raguti. Cuma hilak lapisan. Ojo kondo sing kaya ngono. Kuat-kuatke. Wis ra kuat, Kang. Sampai bakal tak teki. Materi lawange kaswar. Jaya negara!